Hei Sponcrot, kue lagi nyapo? Esuk-esuk kok wis ning tempat sampah? Jajan botoku sik akeh renek sing bathok, tak gua ae ning tempat sampah. Jajanku kari roti kongguan rong black, siji tak untal esuk, sing keloro awan mang. Cah koclok roti rong blek tintekne sak ndekan. Lah ngono kuwi tengmu ora mbledos. Ora lah, lagi sik luwi. Ya wis kono ngising sik ben aman. Loh, suara apa kuwi? Abane kok kaya drone Iran? 1 juta, 2 juta, 3 juta, dempot tenan. Piye iki, Tuan? Siapkan senjata, kita tembak manuknya. Ora bakal iso aku nggawe pesawat Emprit Airline. Senjata penghancur ketampanan siap. Kopral Patrick, cepet nang diisi peluru nih. Peluru madu mongso apa telo goreng? Cah koclok, peluru tenan. Ya ampun, salah maneh. Lapor peluru siap ditembakno. Langsung tembak. Matane jedok banteng kanan. Patrick piye lek mau ngeker tak tembakin mang kok panggara kena. Wis tak keker mang kok panggara ketok, malah iki penampakan silet ireng. Kualik terus. Iya, inceran idil-indile. Wah, ora bakal kena aku numpak kapal bekicot Sonic. Ore kene. Sik Patrick dolan kapal kok berubah dadi tank. Aku ora trimo bakal tak wales tak tembak genti indel-indelmu. Apa kuwi? Rudal. Dasku mancep. Duh Gusti, paringono rezeki. Tak bom kabeh wilayahmu. Aduh. Damput untukku cepot. Kepot. Lapor Tuan Krep. Silit gatel. Tuan Krep kita diserang. Ojo wedi, kita lawan sampai titik darah penghabisan. Siap Tuan. Bersiaplah tak tembak brand silitmu, udelmu, bokongmu. Bismillah. Abet banget telitong sapi iki. Dempot, langsung tembak berondong. Tak berontong silitmu. Matane jedok apa kuwi? Aduh lemes. Aduh, teletongnya moncrot. Sangat mambu. Patrick, nampaknya kita harus segera kabur. Wah, aku robot raksasa pemakan uang, utang ranyaur. Utang? Yen ngono, aku utang duite, Pak. Sik tak ngising. Wah, melayu nanti kowe. Tuan Krep, tolong. Dempot tenan. Ndelik ning kamare Tuan Krep ketok aman iki. Dikencing. Beres lah. Kalau kok jaran. Tuan Krep, awas kowe kuape diuntal. Bersiaplah Krep, kowe bakal tak remet-remet sampai dadi ento-ento. Matane, ampun. Ndasmu cepot. Matane jedok bensinnya malah entek. Hey.